ngaleni burung lho. Ngono mletre lho. Mangan jadah. Mangan jadah. Ngombene kopi. Mbak Zainah mugi kathah rezeki. Amin. Sapa nek sarep tes? Sinden dia mbok menawa parikan. Kersa parikan Ibu. Kok iso iki? Tak warai wis, tak warai. Ya gendang Bu. Iki wong senior. Kewanen Bapak. Marai to Mas wong Aja sembrono. Nggih pun piyambak nggo parikan, nggo. Marai senior. Aja mangan jadah lho Bu. Ora. Ya iki monggo. Diam semua. Cedeki. Delok gajah. Delok gajah, mosok semene gajah e. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Gajah terus mangan sate. Ora. Sing delok Iya. Mbak Jubaidah. Jubaidah ta Bu? Mbak Zainah. Lah sapa ta? Mbak Zainah. Kita syukuran jeneng iki kok. Ngapunten. Bu, kagem kenang-kenangan iki nggih jenengan, nggo. Wayangku. Wayangku wis kenang-kenangan. Durpres. Ngapunten. Ora apa-apa, senior salah kisah. Mboten napa-napa. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Heeh. Mugi kathah rezekine. Amin. Monggo dongane Kyai Sepuh ki mandi. Muga-muga diamini Kyai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Heeh. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Nggih pisan mawon ing atusia ya. Heeh. Sapa nek arep tes ora wis cukup. Satu lagi sebarang bebas. Wih, Iki cah ngawi ki apik iki. yo. Ya Vika. Sapa jenenge lali aku. Yo Pika. Yo. Lagi, yo. Anggo dem sik, Nok. Ayo. Ada. Piye nek dem yo pantes ya. Pantes. Nek dem iki, sing apik to. Kuwi mendesak. Hei. Oh, dem kok. Dak, ayo, Duk. Ning sawah Ning sawah. gawa siwur. Siwur. Siwur ya, apa? Siwur. Siwur nggo nyiram ebor. Oh, ciduk. Yo. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Mugi panjang. Amin. Biasanya dungane wong ngawi iki mandi. Amin. Jamin di dhewe ya. Yo lanjut. Lanjut. Panas udan panas aleng-aleng capek Terus? Netian wadon sarta mane banyu bane jaman berjuang jorok kelingan anak lanang biyen tau pendek keturutan sing tigadah biyen nate janji ning